Don udeg-udeg. Ayo, Cindwe Gang Putri. Cek, satu, dua, tiga. Tuh, suara yang mabli kebuang-buang, ayo. Ayo Ki. Terbig salamnya buat pengantin. Ayo, beli di cangka ya, ayo Ki suara. Pengantin, Akpender. Wong Plumbon Pulo. Ngajak ya, pengantin yang Wong Rambatan Wetan. Ibu Kuwu. Tangi, sabar dikit. Jaluk. Mama Nino. Bapak Tori. Bos Jepang. Senajan kasih teman Sundrela Semoga ayo pengantin pajengan pada joget. Senajan batin lara. Ayo Kang Emon Kita kudu kanggo Mama Tori, Mama Widya, Bos Taiwan. Terus ayo durupi. Aye. Kita simpan diri Kanggo wong Rambatan, kanggo Bos Las, wong Tulungagung. Kanggo majikan tua. Harta mahal langka. Kanggo Mimiona Bos Korekan. Kake wong Tulungagung, wong Rambatan, wong Jati Sawit. Oh, kanggo Whiteboard menangka sesepuh ajak bareng Bapak Imung. Ayo. Kanggo panitia parkir Papa Yadit Semara Kanca. Sing duwe parkir Memenino kesuwun kangge wong Rambatan Wetan, keluarga pengantin wadon matur kesuwun wong Rambatan. Cinta nih kakak segede gunung, tapi akhirnya kandas di tepung. Bos Las. Masih kakek wong Tulungagung, kakek wong Rambatan, pengantin lanang. Bandinganane langit lan bumi. Terus senajan kakang beli mungkin sing duwe lawang gede, sing duwe pendopo. Ya, kanggo Bapak Tori, kanggo Kang Asnan, tapi ora mungkin Kang Kaji Kawang. wong Monggo loro bisa barengan. Kasih bawa diri kok majikan tua iko. Dalah. Majikan tua. Majikan masa apa mak? Sampah. Majikan tua boy. Waduh, majikan tua. Matur kesuwun kanggo majikan tua. Masih spesial kanggo Pakar Ayu, kanggo Bunda Pina, Bunda Pila, Mimi Nino, majikan nom, Mimi Nino, kanggo Kang Emon, Ya Allah, ayah hati cak. Gedean. kanggo Ayah Adit, Gedean. Terus kanggo Ayah Adit, sing duwe parkir. Bos Taiwan. Cinta gula segede gunung, tapi akhirnya kandas di tepung. Aduh pada lara. Asik. Cintanya masa gede gunung masih dhuwur. Ya dhuwur ya. Mempucuk gunung.
Kanggo ayah Adit, Iya, ya Adit mesti kena. Bandinganane langit lan bumi, senajan maksa di mungkin duweni. Cuman memang temen, sayang memang sayang, tapi orang mungkin wong rampatan bisa kawinan. Wong teluk aku aye. Gemet sun rela lepas aku, senajan batin lara Kade siwe lawang gede pendopo. bos selas mana ya bos selas Bos Selas. Masih kanggo Bos Selas yang punya Teluk Agung. Kanggo ayah Nino, bunda Nino, bunda Nino, bunda Nino, ayah Nino. Bos korek kayak bos korek majikan tua. Bapak Dewi Dia, Bapak Adit, ayah Ani, ayah Nani, ayah Ani Kalemon. Matur kesuwun ayah Ani, bos Taiwan, bos proyek Mama Tori. Cintane segede gunung, tapi akhirnya kan jasri tepung tobat pengantin. Bang Wadon Majua, Majua. Bandinganane langit lan bumi, senajan masa mungkin duweni. Aku Bapak Ato. Cuman Kang Gawil aja di pojok bae najak Kang Gawil. Najak Kang. Tapi orang mungkin wong loro bisa kawinan. Oh yeah. Demen sun rela lepas aku, senajan batin lara tidak butuh dari gawil ya taman najakan Iya. streaming boy nah bos Taiwan Iya bos Taiwan. bos Taiwan nah gawil Bos Taiwan. kita simawat diri